Jarabana lan wateking kos punika tan katingalan dening jalma angin yen ana wong arsa ngunjungi kang sarira yakti katingalan kang warna mangkabdullah samadaya kalawan anak saka latemu idin katiga wali sanga nukai malik Ibrahim malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain Syekh Qadir Kalika ikupan masjid Taruna Jamia Guna Menurut Marga Anak Sakawatana Mangkayan Rakai Baghdad Tujual Kau Punika Lawan masalah Kang Priyanka terus masa wali sama Raden Rahman Sunan Ampel Surah